Isih ayo. Oh, isih apa mlebu kene terus entek, Mas. Ya mlebu separo. Wah, alhamdulillah Mas Gure. Alhamdulillah Mas Gareng juga. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepinten kalepatane kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Sedaya kalepatan seniman Madya Laras Gemah Mustika dalu menika nyuwun pangapunten Mas. Tidak sowan barengipun Rama Sukemi. Rama Sukemi sekalian Ibu Marija. Alhamdulillah keluarga besar ugi bisa ngluyur sedaya penonton marga masyarakat wonten ing Laladan Sukorejo. Ya. Wis menehi ngerti sing jenenge Sukorejo, Suko wis seneng rejan-rejan. Suko wis seneng reja wis ngarani. Nggih rejan-rejan. Ora beda hajat langit saking Bapak Sukemi begiki. Rejane luar biasa. Oh, boten rejanipun kok. Napa niku danane mawon boten cukup kali bumi reyok lho Mas. Saka luar kota Ponorogo, Jakarta. Nggih alhamdulillah mugi-mugi pados kok rezeki teng pundi kemawon mugi-mugi saged dados berkah, mugi dados rezeki ingkang leres. Allahumma amin. Allahumma amin. Boten kata lupain Mas Agus luar biasa. Mas Agus luar biasa. Menjunjung dhuwur, menjunjung nama baik Reok Ponorogo di Jakarta. Tekan awan mau ya wis reokan Mas. Sedulur Warok Ponorogo. Sedulur Warok Ponorogo sing manggone ning nggon sing kebanjiran. Iya Mas. Iya Bekasi kebanjiran. Ning muga-muga Mas Agus ora banjir banyu ning banjir rezeki. Amin Allahumma amin. Ora mung Mas Agus dhewe, kalbu warga begini sing hadir tansah luwintu rezekine diparingi seger kewarasan. Amin Mas. Bakule ya laris. Dadangane tek kabeh. Sing mleburene sing nonton wayangan mulih kabeh ya sehat. Kata rezeki, panjang yuswa. Sing flu ya ndang ilang. Sing lara boyok ya ndang mari. Sing nesu karo bojone ya ndang mari. Sing lara mumet ndang mari. Sing lara boyok ndang ilang. Ngomong anyang-anyangan ngono. Kulino karo jenenge bawa nuwun sewu lek tenggene Sukorejo Mas. Anyang-anyangan ki paribasane niku napa to Mas? Anyang-anyangan lek tenggene Sukorejo niku paribasane penyakit sing digoleki. Kok penyakit sing digoleki iki piye? Anyang-anyangan ki akeh apa sithik? Anyang-anyangan. Anyang-anyangan ki sithik-sithik apa akeh? Ya sithik-sithik to. Mula saka kuwi berkah barokah sithik-sithik rezeki sing halal. Oh ngono. Niku lek tenggene Sukorejo ora nek rezeki sing ora barokah terus dieneke tasakuran. Niku lek Sukorejo mboten wonten. Ya. Iki kok mboten kathah peniki niki ndongake dulur kula lanang Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Ya, mandene priya. Bagus, grafiak semana. Tenang Mas, nanti aku mlebu ya kopi ya blas. Mboten Mas kopi gansal Mas. Sampeyan mlebune kasep kok. Malah kasep kok ping 5 Mas. Wis ping 5 ugi pasugatan Banyumili. Banyumili. Sing jenenge Tewa Godhong enek. Enek. Tape enek. Komplit. Delalah enek. Rendinang enek. Enek sing tulisan iki Mas. Apa kuwi? Enek kula tulisane Hongguan. Roti. Bareng tak delok jenis-jenis jemblem. Langgi. Kula diwayah bojo gak dosa Mas. Ya tak jupuk ngono terus tak gane tas tak dune bojoku. Kula kaya berkat. Ayo kirmah to Mas. Mboten kata lumpen menika putri ingkang dados wahyu ingkang tinemu, wahyu ing judul, wahyu ing katentreman panjenenganipun Mbak Alif Rida Dewi. Mbak Rida Dewi. Saking Laladan Pangkal Kecamatan Sawu Kabupaten Ponorogo. Bapakipun Trimo. Putri Bapak Trimo. Nah,
Ibu Sukatin. Alhamdulillah muga-muga trimo ing pandum ora ngantek trimo barang sing ora bener. Iku lek janten Mas kosong ngendikane iki wau madya laras gemamustikan jenengan singen kabeh Mbak Elisa jereke kok ya ora lokal. Lha piye to? Jereke ora lokal. Nek aku tahun sepisan wae. aku ora percaya. Aku ora percaya ku karo sing gedung. Arep ora percaya karo sing arep Ora percaya. Ning alhamdulillah Mas, sudah disahkan oleh Kementerian Agama bahwasanya NU dan Muhammadiyah pada kesempatan hari ini, pada kesempatan bulan suci ini diadakan Hari Raya Idul Fitri serentak. Oke, 1446. Lek dia dadi senengane sikil sing tukang jidon. Lah aku lho arep iki biyen posone melu NU, bodone melu Muhammad. Mula sakniki negara Indonesia wis dipadake. Niku wis padha-padhane kabeh Pak Polisi. Nggih Pak Polisi bodone ya dhewe-dhewe. Pak Danamil bodone ya iki. Iya bareng. Bareng kabeh. Ya, tenan bodho kabeh. Nek gumulku siji. Napa? Awakmu ya kok belas ya ora ngerti THR aku to Mas. Padha ora? Ya bodone liwat WA kok. Nggih, nek nggih boten napa-napa kali Mbak Elisa nggih ngoten aku bekti kula Mbak Elisa. Dan lewat WA kok njaluk THR. Nggih, itu kan nggih apa niku. Bijik kok kula tambah toko sangar. Mas nggih. Ya, niki sarene rodalipun pun romansek Nabi Dalu. Oke. Menika bola-bola kadang saking Jakarta, Sukorejo, Sampung, Balong, Sangko, Madiun, tumplek bleteng mriki mbok menawi mengke wonten wekdal. Ada. Nggih, saged kempal manggal kali bola-bola. Oke, iki sing dinteni kanca-kanca dasare piyayine ya iki senengane yo nyanyi, guru lanang Mas Agus. Mas Agus. Mas Agus piyayi Jakarta. Putrane Bapak Sukemi. Bapak Mas Agus. Ya Mas Agus. Mas Agus. Mas Agus ya tampil depan. Orang melok awakmu sesasi laras kok nggawa dhewe. Dong kok nggawa dhewe. Aku ya bungkut jane aku ki lek bayar ya ora sepiro. Aku ki jane bayar kok yo karo transporte Elisa. Ya. Ya ngene kok iso. Mas Agus karo Mas Agus dan istri. Wah. Ya, pakai pengalaman ya. Keluarga besar Bapak Sukemi, Mas Ganeng, leres, Mas Agus piyayi iki. Nggih, seperti itu. Mertandane lek Mas Agus kali Ibu menika priyantun ingkang priyayi ingkang budaya. Heeh. Niki tengah jem mriki gambare wis wayang. Dulur-dulur kabeh gambare ya nek sing Purakawan. Iki nek sing gambare Baladewa, Gatotkaca. Ning beda karo arep sing tukang ngedrape. Gambare Sengkungsi. Mas Agus. Mas Agus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mbak Jalan Kulitno. Nggih. Sampun di kasih hotel naik ke panggung. Dari pun kula matur selamat prihatin menawi kita kali buatan sedaya mawon boten saged kula sebut satu persatu sugeng rawuh tentangipun Bapak Sugeng ingkang kawula namung aturaken matur sembah nuwun bilih wonten Bapak anggenipun jamu kula minangka putranipun nyuwun agung pangapunten panjenengan. Nggih, Mas Agus nggih. Nggih, Jawa sami-sami. Wis boten wonten kalepatan polisi sing seneng nggih, marem sedaya. Gareng iki tenan, gareng iki marem. Ora marem daleme wis wape. Daleme wis mentik wis kejamene wis kecekel. Apa ora ibu-ibu niku lho. Apa ora ibu-ibu nuwun sewu lho Mas Agus. Ibu-ibu niku Mbak Elisa Munggah nuwun sewu. Iki duwe sing saka Jakarta Foto. Ibu sing saka Barong Foto. Niku Mbak Elisa. Teko neh kula tumu ngoten. Ing Jakarta Foto. Saka Sampung Foto. Melengos ngoten terus dihapus. Aku yo gumun jane awakmu kuwi lho. Jane awakmu iki duwe sindrom apa to sa? Lah mbak iki nek foto wis sewu jaran karo aku ben ngono minggu hapus tok. Kangge mbok menawi ibu badhe dawuh monggo. Ibu monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mengucapkan matur suwun rawuhipun tak dalang. Nggih. Bisa satu. Ngaten nggih. Dan para sederek ingkang sampun meluangkan waktunya untuk menonton wayang golek. Ngaten nggih. Sampun menawi. Oh nggih, sampun Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Niki tembangin apa Mas Agus? Kali Mbak. Nggih, tembangin apa lagu campur sari aja, dangdut siap. Nggih, langgame ya siap. Monggo dua terus. Ngapun daripada kula itu boten saged nyanyi. Suaranya tewas niki. Posok tak jeriukan awan mau. Lagi sebenarnya Rupane boten nyikapi abrak menika wonten Mbak Elisa. ya tapi Mbak Elisa ben waca ben kompak. Ya kene Mbak Elisa tampil cepat yo. Maka ayo Agus niki. Kalih Bu Agus. Bagus, kalih bagus. Menawi konten apa? Ingkang dipun rekeni. Nah. Nggih. Bu Agus. Ngapun Pak Kala. Nggih. Ini karena ada bonek-bonek dari Nyonya yang mau perahu layar versi Campur Sari plus koplo. Wah. Saya ingin ngomong versi terotok barang. Karena terotok bisa sakit dengan mustika terotok itu luar biasa. Terotok ya iso. Ngerepek nomor Terotok. Ya, permintaan dari Bu Agus. Ya, dari saya. Wonten perahu layar. Oke, ya. Mantap Mas. Kembang mustika. Ya, terus.